guys. Layangan terbang. Layangan pesawat. Cekun cekun. Cekun kun kun. Siap diterbangkan nih, robek gara-gara gak ada angin. Robek. Sing demo video. Sing demo video bae Prabu nangis. Ono lid. Dilakukan. Mau. Guys besar guys. Ukuran sak piro iki? Lho. Ukuran iki ngadeg kok. Wis amun. Wis amun. How far can we get if we sail?